Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kalatan ya. Monggo Mbak Aminah dimutrin nggih Mbak Aminah. Badan nggih, tutup kok. Dinono. Kalatan. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Apunten iki sinyale wangel nggih. Hilang-hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, contohnya ijabah. Panggilan, tapi nggih biasanya balik malih. Nggih, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane niki sale angel. Enjing dukolek awal dalu sekecok. Nggih, sampun? Sampun? Halo. Sampun. Sampun. Halo. Sampun, Pak. Jelas sampun, Pak. Sampun jelas, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ummatu Muhammadin lan utawi umat fa ummatu Muhammadin fa ummatu sayyidina mongko utawi umat Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ala sab'ati anwa'in ana 7 pira-pira macem. As-siddiqun rupane wong kang padha temen kabeh yakni wong siddiqin. Wal alimuna lan wong kang padha ngalim kabeh. Wal budala ulan wong kang wali abdal. Wasyuhada ulan wong kang mati syahid. Wal hujaj ulan wong kang haji. Wal muti'un lan wong kang taat kabeh. Wal asuna lan wong kang duraka kabeh. Fasiddiquna yamurruna ala siratikal barqi al khatif wal alimuna karrihi al asif wal budala'u katayri fisa'ah yasiratin wa syuhada'u kal farasi as-sadiq yamurna fi nahar wal hujaju yamurna fi yaumin kamilin wal muti'una fi syahrin wal asuna yad'una aqdamahum ala sirati wa auzarum ala zuhurihim fayu'abbiruna fatakasuduna rujahannam yahraqahum fatara nurul iman fi qulubihim. Jamaah yang dirahmati Allah, kesundi tasik anu nggih selantene nggih.
Niki kula mau enek dhuwur ngawatek, kuwate 4 jam niki mengke mandap nggih. Kalau niki ngawatek ning dhuwur 4 jam mandap niki. Ada piye wong niki ngawatek ngeten iki kula kok. Lah ngosok ngawatek setengah ya ora kuat iki mungkin. Ya Allah. Lha iki dhuwur meja niki. Niki munggah dhuwur meja niki ngawatek dhuwur meja. Ampun kan Jawi mungkin nek Jawa mesake ta. Lha iki dhuwur meja niki kula munggah dhuwur meja karo ngatek pisan niki. Allah. Kalau mejane ditangkringan rumah mawon kursi iki kali enggak. Mejane sedikit kursi. Kayak wong apa jenenge? Kayak pendeta Kenapa tak daripada ngatur? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah pada pagi yang barokah, pagi yang penuh rahmat. Walaupun kalau di Jawa Tengah ini tetap insyaallah nanti malam habis sholat isya berangkat ke Jawa Timur insyaallah ya. Kita masih dipertemukan oleh Allah kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam kajian kitab Qomi Utuhian. Ya. Pokoknya menggelak suara hilang jenengan dan kabari kula. Pada kesempatan pagi hari ini mudah-mudahan segala aktivitas kita, apa yang kita lakukan bersama termasuk pagi hari ini mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dipun catet dados amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan kumpul kita di pagi hari ini mudah-mudahan dijadikan sababiyah atau penyebab oleh Allah Subhanahu wa taala, penyebab ingkang sakit pun paringi sehat, ingkang gadah keluarga sakit utawi sederekipun ingkang sakit mugi Allah sembuhkan keluarganya. Ingkang nembe susah mugi Allah bungahkan, ingkang nembe galau mugi Allah move on kan, ingkang gadah masalah mugi Allah mudahkan masalahnya. Ingkang gadah hutang mugi Allah lunaskan hutangnya. Ingkang masih jomblo mugi pinaringan jodoh, pinanggih jodoh. Ingkang hamil mugi-mugi Allah paring kesehatan kehamilanipun. Engkang dereng gadah mantu, muga-muga Allah yang paringi mantu soleh lan solihah ya. Dan utamanya mugi-mugi dipun dosaken sababiyah sawanci-wanci dipun timbali Allah, mugi kula panjenengan mangke ingkang nami husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, kita masih pada nadom wal ba'si wal qadari al jalili wa jam'ina fi mahsyarin fihil khalaiku tahsyamu. Wal ba'si wal qadaril jalili wa jam'ina fi mahsyarin fihil khalaiku tahsyamu. Kita masih pada nazam ini yang dalam nazam ini menerangkan sekitar 3 cabangan iman. Okay. Ada 3 dari cabangan iman yang terkandung dalam nazam wal ba'si wal qadaril jalil wa jam'ina fi mahsyarin fihil khalaiku tahsyamu. Kemarin kita masuk pada syu'bah yang ke-8, yaitu beriman bahwa bi annal khalaiqa yushaquna jami'an ba'dal ba'si wan nusyur ilal ardil mahsyar, ya. Kemarin di cabangan keimanan, cabangan iman yang ke-8 bahwa kita harus meyakini bahwa sesungguhnya seluruh makhluk manusia, seluruh makhluk niki besok dipun giring wonten naminipun mahsyar ba'dal ba'ti wan nusur, setelah dibangkitkan dari alam kubur dipun giring, dipun kumpulaken wonten satu tempat namanya ardul mahsyar atau disebut dengan al-mauqif
Ardul mahsyar niku bumi sing entak-entak sing ora ana genenge, ora ana ledoke, disebut dengan al-mauqif, tempat di mana manusia dihentikan oleh Allah dalam satu tempat. Setelah mauqif ada namanya jurang neraka, setelah jurang neraka ada namanya surga, maka di situ manusia akan diperintahkan untuk berjalan melewati namanya jembatan sesuai dengan amal perbuatannya masing-masing. Itu diyakini, kudu diimani teng kula jenengan bahwa kita besok gelem ra gelem arep dipun giring datang satu tempat namanya mahsyar, nggon kumpul, nggih. Mahsyar iki nggon kumpul. Atau disebut dengan al-mauqif, nggon kandhek, nggon mandeke wong mau menuju sebagian menuju ke surga, sebagian menuju ke neraka, ya tergantung apa dhewe-dhewe lah nggih. Sehingga dalam pertemuan pada pagi hari ini Nabi Muhammad dipun dawuhaken bahwa wa ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sab'ati anwa'in. Umat Nabi Muhammad iki nalika digiring dari setelah mahsyar mau lewat namanya jurang neraka yang dengan jembatan Asyirat, itu ternyata ada 7 macam umat Nabi Muhammad di dalam bagaimana dia akan melewati jembatan Asyirat sesuai dengan kelasnya masing-masing. Ya, sesuai dengan kelasnya masing-masing. Jadi ada 7 golongan umat Nabi Muhammad ketika mau melewati jembatan Asyirat. Nah, kalau kemarin yang sudah kita kaji-kaji berkali-kali kaitan dengan al-yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja, digiringi atau dikumpul nenek umat Nabi Muhammad itu terbagi menjadi 12 kumpulan, 12 golongan, sudah kita sampaikan. Nah, ketika umat Nabi Muhammad dari mahsyar atau dari mauqif menuju ke surga, model perjalanannya mau tidak mau harus lewat namanya jembatan Asyirat. Nah, ini model umat Nabi Muhammad, ada 7 bagian, ada 7 macam ketika mereka mau melangkahkan kaki menuju jembatan Asyirat. Yang pertama, 7 macam umat Nabi Muhammad ini yang akan melewati jembatan Asyirat. Ya. Suma yang sorifu an-nasu minal mauqif ilal jannah awin nar, gitu. Maksudnya mau dari mahsyar, dari mauqif, kemudian digiring. Kemudian setelah dibubarkan, setelah bubarnya manusia dari mauqif, dari mahsyar menuju surga atau menuju neraka, ada yang melewati jembatan Asyirat, sedangkan fa'umatu sayyidina Muhammadin ala sab'ati anwa'in. Ya, dalam proses melangkah menuju jembatan Asyirat, umat Nabi Muhammad terbagi menjadi 7 macam. Yang pertama as-siddiqun, orang-orang yang siddiq. Yang kedua wal alimun, dan orang-orang yang alim. Wal budala, para wali abdal. Wasyuhada, para orang yang mati syahid. Wal hujjat, orang-orang yang haji. Wal muti'un, dan orang-orang yang taat. Wal asun, kemudian umat Nabi Muhammad yang bermaksiat. Jadi ini 7 macam model perjalanannya, karena siji kelas ya siji. Nah, kelas VIP, kelasnya VIP kalau naik pesawat mesti nggone yo ngarep, sing metu kemule iso selonjor niku lho. Ngelak jenengan karo kula ning mburi kan yo metu kempule tapi saumpeke mboten karo-karuan. VIP ngarep dhewe nika iso selonjor turu, kemule yo apik, kursi satu orang, jarake yo rada ageng karo liyane. Niku lek sing VIP ngarep. Dadi siji kelas siji. Yo padha ning donya sing sering ngaturaken nek wonge sugih tumpakane ya paling ndak ya Alphard. Engko sore Alphard ana yang namanya Pajero Sport. Kelas lagi ada namanya Fortuner. Ada lagi nanti di bawahnya itu ada namanya Innova. Ana sing Innova Reborn, ya wonge kelasé dhewe lah.
Faridun. Kok aneh-aneh medun Avanza, medun Kijang Super. Itu aneh-aneh sing belas ora numpak apa-apa melaku. Itulah kelas masing-masing saya umat Nabi Muhammad SAW di dalam melewati sebuah jembatan yang disebut dengan jembatan As-Sirat. Reno-reno kelas, reno-reno model perjalanannya. Bahkan jarak tempuhnya pun disampaikan di sini. Oh, hebatnya bukan main. Jadi orang melaku, tulung agung, bluro, melaku sikil paling enggak ya setengah bulan lah lebih tinggi. Wah, lupa legenda, ya, alhamdulillah 7 jam, 7,5 jam, 7. Wah, sama numpak Alphard paling enggak ya 5 jam sudah nyampe. Itu kelasnya beda, lama perjalanannya pun juga berbeda. Nah, ibu-ibu yang dirahmati Allah, setelah kita sebutkan 7 kelompok umat Nabi Muhammad di dalam melangkahkan kaki melewati jembatan As-Sirat, apakah ini orang nanti sampai ke surga ataukah memang akan terguling di tengah perjalanan jembatan itu yang akhirnya masuk ke jurang neraka? Yuk kita cek satu persatu. Bagaimana cara berjalannya dan bagaimana waktu ditempuh dalam perjalanannya. Yang pertama adalah fasiddiquna. Fasiddiquna mongko utai wong kang siddiqin. Iku yamuruna padha liwat. Padha mlaku padha liwat sapa siddiqun. Ndima padha siddiqun ala sirate jembatan As-Sirat, model perjalanannya, model liwate jembatan Al-Barki kaya dene kilat al-khatifi kang nyamber. Mak kelerak jeriet langsung ke swarga. Pacak melangkahkan kaki para siddiqin ini. Ya. Siddiqin ini di bawah para nabiyin. Ya. Siddiqin ini punya kelas di bawah para nabiyin. Jadi sekali meletakkan kakinya di jembatan As-Sirat, pacak ndelehno sikil ya pacak mabur. Ya, lap langsung teko swarga. Lah kelas siddiqin ngene iki ya kondo, kelas dibikin ini pokoknya wis kelasnya di bawah para nabi. Cara kualitas keimanan ngoten di kelasnya Abu Bakar. Ngoten niku lho kelasnya nggih. Jadi sekali meletakkan kaki di jembatan As-Sirat, pacak ndelehno ya pacak ilang. Iya, paham betul ya? Setelah dia meletakkan kaki di jembatan ini, setelah itu hilang juga dia. Al-Barki al-Khatif seperti ledek sing nyamber mak klerah blier ngene iki lho. Sampeyan ora kilat apa ora to bahasane lek kene kilat. Mak klerah ning langit ngoten niku lho. Ya, iku namine kilat. Jadi al-barqi al-khatis. Jadi cepetnya bukan main. Jadi nyebrang jembatan ora sempat nyawang neraka gitu yo. Patak nderek sikil, patak mlaku, patak nderek sikil, patak tekonggon. Ngoten niku. Ini model siddiqun. Kelas siddiqun di bawah para nabiin. Tentunya kalau kita berbicara kelasnya siddiqun, ya kita melihat Abu Bakar As-Siddiq saja. Ya, kita melihat Abu Bakar As-Siddiq saja. Berarti kualitas ibadahnya tidak perlu kamu ragukan ketika orang sudah berkelas sebagai siddiqun. Kualitas keimanannya tidak kamu ragukan lagi. Maka dari itu, para jamaah rahmati Allah, bagaimana seorang Abu Bakar As-Siddiq ketika Abu Bakar As-Siddiq ketinggalan jamaah sholat ngasar, tahu enggak apa dilakukan Abu Bakar ketika satu waktu dia ketinggalan jamaah sholat asar? Ketika waktu itu dia sedang berjalan-jalan mengelilingi kebun kurmanya. Setelah dia mengelilingi kebun kurma, ya jenenge wong ya, Masya Allah, nyawang kebun ini seneng. Akhirnya sampai ke soren, pulang dari kebun pun kepantal jamaah sholat ngasar. Abu Bakar. Maka layak kalau mereka dikatakan siddiqun, bahkan Abu Bakar As-Siddiq mendapat titel Abu Bakar As-Siddiq karena sakit imane ning gone Kanjeng Nabi datang Allah niku luar biasa. Sampai Kanjeng dawuhno, upama imane Abu Bakar iki dipun timbang karo imane umat liyane, la rajaha Abu Bakrin luweh unggul imane Abu Bakar. Sakit kualitas iman yang luar biasa. Maka menempati derajat siddiqun, yang siddiqun ini di bawah kualitas para
anbiya, kualitas para nabi di dalam keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dilakukan Abu Bakar setelah pulang dari sambang kebun kurmanya? Abu Bakar pulang pun kepancal jamaah ngasar golek jamaah ngasar rono rene rono ngoten niku mboten panggih sedaya pun tetap anggenipun salat berjamaah. Lah apa yang dilakukan? Gara-gara kamu pun kebun, kata Abu Bakar. Gara-gara kamu pun kebun kurma, aku kena musibah besar, yaitu musibah rupa ketinggalan jamaah sholatnya. Untuk makan sana, bencah nom-nom aja lo mungkin bilang, betul nanti mungkin mungkin ibu nyenang kok, iya nih. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jadi kelas siddiq ini sampai ngoten niku goro-goro kepantal jamaah ngasar, hal-hal yang menjadi penyebab ketinggalan ibadah niki dianggap tidak berkah. Apa-apa sing dadekno meninggalkan sebuah ibadah termasuk meninggalkan salat ngasar iki diguwak karo bakar wis tak dariyahne kabeh saenehe kebon. Gara-gara kowe kebun aku malah ketinggalan jamaah ngasar. Wis ngono. Tak jariyahne kabeh saenehe kebun. Ini demi namanya kecintaan akhiratnya melebihi dari segala-galanya untuk mencapai kelas siddiqun ini sampai kelas itu tidak seberapa. Mulane dipun dawakan bolak-balik ya, sering kula aturaken panjenengan bahwa musibatud dunya musibatul akhirati a'dhamu min musibatid dunya. Musibah akhirat iku luwih gedhe, Bro, tinimbang musibah dunya. Musibah dunya napa? Rupa kelingan bondo, kelangan bondo niku lho. Musibah akhirat napa? Musibah akhirat niku termasuk kelangan ibadah. Lane sampai eneng wong kok kelangan takbiratul ihram imam niku musibah gedhe. Bareng kula maca kitab subhanallah sing ate kuwaten jenengan bahwa wa takbiratul ihrami khairum minad dunya wa ma fiha. Takbiratul ihram imam iku jenengan kok iso nemoni takbiratul ihram imam iku luwih apik tinimbang dunya saikine. Dan Luanda guru takbiratul ihram imam ya luwih apik timbang dunya saisine. Coba Taiwan saisine sampean wis kelar mbuh nggawa mulih. Dan iki dunya kate saisine ijek abot ibadah berjamaah dengan menjumpai takbiratul ihram imam. Mulane sering kula aturaken musibah terbesar itu ketika ada orang ketinggalan takbiratul ihramnya imam, itu termasuk musibah. Nomor loro diantaranya adalah ketinggalan wukuf di Arafah, ketinggalan wukuf wonten padang Arafah, itu musibah. Ana wong sadaya Mekah, tapi mboten saged nderek wukuf di padang Arafah, mbuh sebabe, mbuh krana lara, mbuh krana cegah. Iku musibah. Musibatul akhirati a'dhamu min musibatid dunya. Musibah akhirat iku dulu. Wong kuncine kene kok mekan. Nunggu. Ya tekor wong bakine nek mekan. Ini yang mana ada besar.
Sesat ini berarti. Sesat itu. Kemudian bunyi ya. Nunggu ndak keluar ini konsep juga. Saya tak sama ya. Apa ya? Lucu temen. Ganggu ngaji ya. Halo, kalian nama. Hampir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Seketika itu apa yang dimiliki Abu Bakar dipun syariahno karena meninggalkan sebuah hal yang sangat bermanfaat bagi Abu Bakar, Jokowi iso salat berjamaah. Mulane salat berjamaah itu luar biasa. Menawi takbiratul ihram imam iku padha karo pikantuk dunya sak isine. Nah, untuk mencapai kelas itu mboten gampang, ngoten lho nggih. Mencapai kelas siddiqun itu luar biasa. Makanya dia memiliki kelas yang tertinggi setelah para nabi. Saking tingginya kelas cara kene mobile ya wis alfat ngoten nika. Sekali dia meletakkan kakinya di namanya jembatan As-Sirat niki langsung lap dugi swarga. Kalbar ki al-khatif seperti kilat yang menyambar. Jadi langsung dugi swarga. Ini untuk kelas yang pertama. Yang kelas yang kedua, wal alimun lan utai wong kang padha ngalim kabeh. Iku karihi kaya angin al-asifi kang niup. Cara perjalanannya umat Nabi Muhammad yang ada 7 gelombang di dalam melewati sebuah jembatan As-Sirat. Yang kedua adalah kelasnya para alimun. Kelasnya orang-orang alim, tapi alimun. Allah. Smiati, Mbak Smiati dimut nggih. Mboten dinas Pak, masa kapan dinas? Mboten, monggo-monggo. Ngaten. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 2 dari 7 golongan adalah al-alimun, yaitu orang-orang yang pada alim, amila bi ilmih, mboten mek ngalem tok, mboten mek pinter tok, tapi ngalakoni apa sing dadi pengertiane, nglakoni apa dadi ilmune. Bagaimana cara menyeberang jembatan As-Sirat dalam waktu yang sangat singkat? Wayam muruna
karihi al-asif, seperti angin yang ditiup santai tapi pasti yut ngoten lho. Jadi kaya angin sing niup Pak Wus ngoten kok mboten kaya kilat wae derajat sedikit dan kilat niku Pak klerak langsung konggon. Tapi kalau kelasnya orang alim ini subhanallah seperti angin yang ditiup maksud ngoten niku semara teko swarga. Niku proses perjalanannya ketika melewati jembatan Asir. Itu orang-orang alim. Nah, alim di sini bukan hanya sekedar alim-aliman, tapi alim bukan hanya alim bi ilmih tapi yo alimum billah. Kelasnya pun ngalim tenanan, alim billah tenan loh nggih. Makanya kalau ukuran alim kan berkali tak aturaken panjenengan. Alim dalam ukuran kitab dakwah tamah bukan sekedar pinter ngaji, bukan sekedar apal Quran. Tapi menungso kan ngecap kapan wong apal Quran darani wong alim. Wah, apal toh mawon lho darani wong alim. Tukang pengajian itu darani wong alim. Bukti dari tukang alim darani wong alim diceluk Pak Ustaz. Itu pengajian Pak niku tukang memberi tausiah. Niku celuk Pak Ustaz diarani wong alim. Tapi alim di sini bukan hanya sekedar ngalim-ngalim secara duniawi, bukan hanya ngalim secara zahir, tapi ngalim secara zahir wal batin, sarta atine pun nggih ngalimun billah. Mulane ana niku alim billah, ana alim bi huquqillah. Jadi ana wong alim sing napa ngerteni hukum Allah. Ana sing wong alim ngerteni syariate Allah tapi gak ngerteni Allah. Enten wong alim yang hanya khusus ngalim billah tapi mboten alim bi hukmillah, ya. Jadi ana ngalim billah, alimum billahi wa alimun bi hukmillah. Ana wong niku ngalim billah, tur ngalim hukum Allah, itu sudah pasti betulnya. Jadi wong iki ngalim billah tenan, hukum-hukum syariat niku mesti luwih pinter. Syaratnya ngalim billah tenan loh ya. Ketika orang itu ngalim billah, maka alimum bi hukmillah. Karena apa? Pun paringi pitudah kali Allah. Sampai tak aturaken bolak-balik nalika ana wong takon, wong ngalim billah, wong sing takon durung teko pun dikasih jawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo ngalim billah niku mesti ngalim bi hukmillah. Tapi ada kalanya yang alimun billah tapi la alimum bi hukmillah. Memang segi sarengate, segi zahire dhek mboten diparingi ahli fikih. Tapi hakikate panggah ngertos. Tapi segi zahir niku enten tiyang alim tapi mboten diwastani alimun bi hukmillah. Eneng wong alim billah tapi mboten ngerti ilmu syariat. Dene ngerti tapi secara zahiriyah mboten ketahuan sak niku tau ngaji jadi dianggap orang ngerti hukum Allah. Dan ini ngerti. Yang ketiga adalah alimum billah wa alimun bi hukmillah. Ana wong alim billah, alimum bi hukmillah wa la alimum bi billah. Ana wong alim syariat tapi mboten ngalim Allah, mboten ngalim billah. Jadi ngalim sing dikersakaken teng mriki mboten sekedar al-amila bi ilmi tapi yo ngalimum billah. Nah, cara lewatnya jembatan As-Sirat, kelasnya alimun billah niki tarihi al-asifi sebagaimana angin yang ditiup maksud ngotene teko swarga. Santai ngoten malup ngoten niku teko swarga. Pun yang ketiga, tingkatan umat Nabi Muhammad di dalam melewati jembatan As-Sirat wal budala'u, yaitu orang-orang yang menjadi wali abdal. Wali abdal itu wali sing pun luar biasa kelasnya ya. Kelasnya di bawah alimun billah. Wali abdal bagaimana cara penyeberangannya? Katoiri fi sa'atin yasiratin. Katoiri kaya dene manuk fi sa'atin ing dalam saat yasiratin kang kiti. Ya mak sret nonton lihat. Tapi di bawah kecepatannya alimun tadi, wong kelasnya beda. Pasti kecepatannya pun juga beda. Innova karo gidang super ya padha gidange, tapi kalau ana Innovane kene super ya beda lakune. Kelasnya tetap berbeda. Tapi sini juga tetap fi sa'atin yasiratin dalam waktu yang sangat singkat atau waktu yang sangat sedikit. Di waktu yang sangat sedikit dia di dalam menyeberang jembatan As-Sirat itu. Kelasnya budala. Kemudian yang keempat kelasnya syuhada. Kal faras as-sabiki yamurruna fi nisfin nahar.
orang-orang yang mati syahid itu di dalam penyeberangannya jembatan As-Sirat seperti kalfarosi kaya dene jaran asabi ki kang balapan kaya jaran pembalap cara kene jaran balap yamuruna finisinaharin iso nglewati jembatan As-Sirat dalam waktu setengah hari. Suwi lho perjalanan jembatan As-Sirat itu. Padahal kalau kita bicara setengah hari ini akhirat itu udah 500 tahun padahal. Okay. Satu hari ning gone akhirat lirkat dia 1000 hari di dunia. 1000 tahun di dunia. Nah, melakune wong-wong sing padha tukang jihad ketika dia memang harus melewati jembatan As-Sirat maka menempuh waktu sekitar setengah hari. Setengah hari ning akhirat padha karo 500 tahun ning dunia. Masya Allah. Aku atemen to Pak Lambo nyatane dawuh ngeten iki kita berpegang teguh bahwa ketika orang kaya dan orang fakir jarak masuk surganya selisih 500 tahun itu ternyata selisihnya setengah hari. Wong melarat wis mlebu swarga, wong sugih langgek nusul setengah hari nututi wong sugih yang swarga. Terus didhawuhaken setengah hari ning donya lirkat dia 500 tahun ning donya. Nah, para syuhada niki memang cara penyeberangannya membutuhkan waktu sekitar setengah hari. Padahal kendaraannya kendaraan kuda yang kuda pacuan, jaran balap. Ya, sekarang kita bisa membedakan endi jaran balap karo endi ora jaran balap. Itu beda. Segi kecepatannya itu kecepatan kuda yang paling tercepat itu aja membutuhkan waktu nisfin nahar separuh dino. Para syuhada seperti itu. Kemudian yang kelima wal hujjat ya. Yang kelima wal hujjaju tai berbawa wal hujjalon tai wong kang haji. Iku yamuruna padha liwat sapa hujjat fi yaumin ing dalam sedina kamilin kang sempurna. Kalau orang-orang yang para orang-orang yang berhaji kate hajinya mabrur. Jadi prinsipnya lho nggih, hajine mabrur. Niku upama lewat jembatan As-Sirat dalam kitab Qamilutung yang dipun aturaken butuh waktu sekitar 1 hari penuh. Yaumin kamilin ini karepe 1 hari penuh 24 jam. Ya, 24 jam atau berapa nggih setengah hari ya. Setengah hari maksudnya iki setengah hari sak monten berarti 1 hari penuh berarti yo 12 jam. 12 jam ngono ae nggih. 12 jam dia bisa menempuh jembatan As-Sirat. Kuwi lho. Ya sapa karo 1000 tahun niku wae ning donya. Kuwi kelase haji. Lah kula sampean haji ora, syuhada ora. Terus pirang tahun palakune awake ya mbok wallahu alam. Kita kelasnya di sini. Butuh waktu dengan jarak yang seperti itu. Kalau apa kan? Jadi orang-orang yang haji padahal ya dalam satu kisah yang pernah saya sampaikan tentang panjenengan besok Ka'bah niku mlebu swargane bareng-bareng karo wong haji. Kita tahu Ka'bah niku dipun dawuh kali Allah, bah Ka'bah ayo mlebu swarga dipun jemput kali malaikat. Nah ternyata Ka'bahnya mboten purun lampah. Dari Ka'bah aku mau lek mlaku swarga dhewe. Lah ya apa karepmu? Aku mau masuk surga bersama orang-orang yang pernah tawaf ke saya. Aku kepengen mlebu swarga iki bareng-bareng karo wong sing bodho tawaf. Endi wong sing tau tawaf iki dijak mlebu swarga bareng karo Ka'bah. Akhirnya malaikat lapor ke Gusti Allah, Gusti Ka'bah mboten purun mlebu swarga piyambak. Lah karepe piye? Ka'bah pengen lebete swarga dipun totaken dening para tiyang-tiyang ingkang haji, tiyang-tiyang ingkang nate tawaf, tiyang-tiyang ingkang nate nyucup Hajar Aswad niki dijak mlaku bareng yang swarga. Akhirnya permintaan Ka'bah niki dipun ijabah kalih Allah. Dan permintaan Ka'bah dipun ijabah. Ya wis ngono, penunggu sik kono digoleki sapa-sapa sing tau haji dikelompokno. Sehingga terus bingung, terus pundi kan Gusti cara kita menemukan para hujjat ini.
Bagaimana kita menemukan orang-orang yang haji ini agar nanti bisa kita kumpulkan bersama dengan Ka'bah untuk lewat jembatan Asyad bareng-bareng. Akhirnya tidak usah bingung, di Ka'bah itu dulu ada namanya CCTV sekaligus komputer yang tentang riko yang disebut dengan Hajar Aswad. Mulane wong-wong bodoh rakyat ngambung Hajar Aswad ben ketok gambare lho karepe. Wondene ora iso ngambung Hajar Aswad, cukup dengan bismillahi Allahu Akbar dengan cara cium jauh. Itu pun ketika dia dalam haji dan umrohnya ikhlas, niku Hajar Aswad iso nyuting. Akhirnya di tag nenggone Hajar Aswad, akhirnya diperinti sapa sing tau haji mulai zaman Mbah Adam sampai teko Nabi Muhammad di tag. Akhirnya diprint jenenge kae digawe kalung di malaikat terus siahan yang kaji ngoten. Nenggone mahsyar wong gegere wong kaji digoleki. Yang kaji. Oh, enten wong. Kula haji, Pak. Namine sinten? Namine Pak Ali Mujib. Oh, nggih ren tak padhetane datane. Oh, nggih ada pun. Manglompar kirian nggih. Oh, siap. Kelompok nang yang haji aja sing tak donya ngopo dadi sita lho Bu nggih. Goleki ora sak. Yang kaji nang wong. Kula nggih kaji lho, malaikat jenenge sapa? Parti. Parti digoleki. Kok mboten enten nggih jenenge parti. Lho, kula kaji atur salah kok. Oh, mboten enten iki jenenge jenengan. Lah niki orang-orang yang haji tidak ikhlas tidak akan ter-CCTV oleh Hajar Aswad. Walaupun dia sampai ngambung Hajar Aswad sekalipun, dia tidak akan pernah tercatat haji indallah. Nah, jadi wong-wong sing mboten tercatat haji indallah sekalipun ning donya haji ping 17, dia tetap mboten terdata gerombolan orang yang ya umat Nabi Muhammad di dalam melewati jembatan Asyad ada 7 macam umat ini nanti. Yang kelima adalah al-hujjat, orang-orang yang haji. Niki wong sing haji besok mlebu swarga niki bareng karo Ka'bah setelah ngumpul kabeh. Mumpun nggih sing haji mboten enten nggih niki padahal sing tau kaji bolak-balik yo cek eneng tapi mboten katut gerombolan haji. Niki mawon membutuhkan waktu yaumin kamilin dalam waktu seharian penuh derek ning Ka'bah. Akhire kon muni labbaik Allahumma labbaik Ka'bah nyuwun. Ayo to Lur, kowe sing bodho ngiringne aku kabeh padha talbiyah kaya awakmu zaman haji biyen kan lho Lur. Labbaik Allahumma labbaik. Grutuk lewat jembatan Asyad ngiringno Ka'bah bareng mlebu swarga kalih Ka'bah. Nah, ini kelasnya orang yang haji. Lah kula sampean haji durung, suhada ora, budala ora, ngalimun ora, sedikun ora. Terus piye lakune awake? Mungkin di kelas yang ke-7. Ya. Kelas yang ke-6, siapa yang ke-6? Kelas yang ke-6 adalah wal muti'un, orang-orang yang taat pada Allah Subhanahu wa taala dalam artian orang yang taat tapi tidak pernah bermaksiat. Apa eneng Pak Ustaz, nggih enten to. Wong iki kon taate kuat, taat bisa menjadi penghalang untuk atau penyebab terhindarnya dari sebuah kemaksiatan. Mulane pun saged dipun pastekaken ketika ada orang di dalam taatnya kepada Allah kok diterima, maka taat ini bisa menjadi sebab terhindarnya dari mara bahaya. Termasuk wong sing taate kuat arep terhindar dari sebuah maksiat. Ngoten lho. Apa kawan? Ngomong. Iya kok ora. Muruk dhewe Pak anune, sing konsep bareng. Lampune muruk dhewe. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jadi orang mutiun sing dikarepno teng gerombolan yang ke-6 ini memang orang yang taat tapi tidak pernah bermaksiat. Ora apa-apa eneng jenenge wong enten. Ya, enten. Selama wong niku lek nglampahi taat bener-bener krana Allah, taate kok sampai ketampa ning gone Allah, iku mesti menimbulkan buah samratu taat niku mesti wonten. Lah samratu taat di antarane apa? Wong lek taate apik, atine ya tata. Sehingga wong sing atine tata mampu mengendalikan nafsunya.
Sehingga seperti malam yang saya sampaikan bahwa aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin wa syirkin ar-ridho anin nafsi yaiku ridho karo karepane nafsu. Lah, wong sing iso nuruti kekarepane nafsu coba arep-arep taat. Wong selama isih nuruti karepe nafsu aja mbok arep-arep taat. Lah, orang-orang yang mampu untuk taat aslu kulli taatin wa yaqdhatin ya tau dulu loh sampean kelingan. Itu apa? Ternyata dia tidak pernah melayani keinginan nafsunya. Nah, wong lek ora melayani keinginan nafsunya, berkali-kali kula sampean matur bahwa Nabi nate ndhawuhaken bahwa akeh dosa kuwi mergo min qaswatil qalbi wa qaswatul apa? Akeh dosa mergo krana maksiat. Maksiat muncul saka syahwat. Lah syahwat itu termasuk pengendalian nafsu yang tidak berhasil, maka muncul syahwat. Sehingga ini yang akan mendatangkan maksiat. Tapi kalau orang itu benar-benar taatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti samratu taat itu pasti ada. Di antaranya samratu taat, buah daripada taat itu nanti akan bisa menghantarkan seorang hamba yang taat pada Allah ini terhindar dari namanya kemaksiatan. Mari al-muti'un. Berapa lama jarak yang ditempuh al-muti'un di dalam melakukan perjalanannya ketika melewati jembatan As-Sirat? Ternyata butuh waktu fi syahrin, dalam waktu 1 bulan. Wal muti'una fi syahrin, dalam waktu 1 bulan untuk bisa sampai ke surga Allah di dalam melewati sebuah jembatan As-Sirat. Ora ngantuke. Nek mbok sampean ora percaya, sampean iku nek ngantukan. Saya punya resep agar jenengan iku nek wiritan mboten ngantuk. Pengen ngerti mboten? Nek wiritan pengen ra ngantuk, jenengan satu blatak niku dipun delahaken wonten dhuwure sumur, lan jenengan lenggah teng riku. Wondene kok jek nang wong ngantuk, wong dablek tenan. Jadi blapak sitok sampean lenggah ning dhuwur sumur, sing blapak sok jenengan lenggah teng blapak niku. Kok jenengan ternyata kok cek iso ngantuk. Kok iso ngantuk. Luar biasa tenan. Ini mboten sumur teng griya nggih enten saeng umpunan. Cemplung, Mbah, cemplung. Jenengan iku terus nata blapak sak lembar ning dhuwure sumur terus lenggah teng riku, ngoten lho. Kira-kira iso ngantuk apa ora sampean? Lho ngantuk mboten? Ngantuk. Pengen roh jenengan. Ternyata sing ngantuk ya berarti ya dan ayu tenan sampean. Takoni wong ayu tenan. Lungguh ning blapak selembar ning dhuwur sumur jerone 20 meter. Kok iso turu? Kok cemplung piye? Dadi gak ngantuk. Wah, hebat tenan. Ngantuk wis temut wis ning jero sumur. Nah, mulane iki resep niku. Nggih. Mulane para orang waliyullah itu cara mengajar nafsu. Wiritan kok ngantuk anae, yalah gampang ngilang ngantuk, masang blapak sak lembar, di engko wiritan sila ning dhuwur sumur, nek iso ngantuk ya jan wong wali tenan. Wali etok tenan iki. Itu cara menghindari, cara menghilangkan nafsu seperti itu. Lah nafsu itu jak wiritan mesti ngantuk. Modele ngoten niku lho. Nafsu iki jak wiritan mesti geleme ngantuk. Padahal ndelok TV ngantuk. Tidak ndelok TV mboten ngantuk, tapi dong cekel tasbih, madhep ngulon ya teklak. Tidak ndopok kancane, njago karo kancane, mboten enten jenenge ngantuk, mboten enten. Ya toh. Tapi dong wayah wiritan iki lho lekas-lekas dengkluke lekas merem. Nah, nek nafsune ngono kuwi ya ngantuk ae wiritan lu ndak piye. Asal wiritan lho, setane ngoco-ngoco. Nafsune ngoco-ngoco ngono. Alah iya turu wae. Lah, tapi lek jagongan, WA-an, imbokan, lu ora ngantuke kok. WA nyauri ngoten. Jajal kaya tasbih, lekaslah separuh tasbih nyeblok mawon. Ya. Lah, cara untuk menghilangkan itu ada. Ya kuwi jambang berapa selembar, kamu taruh di atas sumur, kemudian duduklah di atasnya. Kok ternyata cek iso ngantuk ya kondang tenan sampeyan. Ya. Iku resepe. Makane orane wong ngantuk ning swarga, ning akhir orane wong turu lho, Bu. Wong bingung. Ya, lek melewati jembatan As-Sirat selama 1 bulan itu
Terus turune piye? Ora nang wong turu. Ora nang wong turu. Anange mek nikmat tok wong turu iki wong mati to. Swarga ora nang wong turu, anange mangan tok ngoten. Mangan ngombe. Swarga ngono kuwi. Neraka ora nang wong turu, ora wong dipong keturunan barang kok enak temen, ora enak. Ya. Bahasane wong keturunan ning neraka ki ora enak ngoten lho. Jadi perjalanannya ditempuh dalam waktu 1 bulan. Ini orang yang ahli taat tidak bermaksiat. Nah, kula sampean pun terkategorikan teng 7 kelompok niki napa dereng ya? Ketoke kok lek kula kaya kula kok dereng, sik maksiat to. Jadi untuk mengklasifikasi mutiun kok sik tebih rasane nggih. Kelas kan sendiri. Nah. Bon, yang terakhir, yang ketujuh, kelasnya siapa? Wal asuna, kelase wong sing padha maksiat utawa kang duraka. Bagaimana cara al asun, wong sing maksiat di dalam melangkahkan kakinya melewat jembatan As-Sirat? Caranya adalah wayaduna lan padha ndelehake sapa ngasun ki wong maksiat lho. Ya salah tapi ya maksiat. Ya salah tapi ngerasani wong. Ya salah ya poso tapi megeli wong. Ya salah ya poso tapi gremeng wong. Lho niku kelas kula sik teng mriki niki lho, Bu. Padahal bagaimana langkah kelas yang ketujuh niki? Ya da'una aqdamahum ala sirati. Ya da'una padha ndelehaken sapa ngasun aqdamahum ing delamaane ngasun ala sirati ing atase asirat jembatan wa auzaruhum lan utawi dosane ngasun iku ala dhuhuri ing atase gegere ngasun wis mlakune nyabrang dadak gendong dosa bayangne aku wis mlaku jembatan nasional jarene ning gone sampean jaman cilik anti kabari piye to waktu iki siratal mustaqim jare siratal mustaqim tapi kula mboten nate panggil kitab namanya siratal mustaqim mboten nate sing kula panggil jembatan As-Sirat mboten nenten mustaqim ya lho teng kitab pundi-pundi mawon kok dereng nate panggil namanya siratal mustaqim tapi katakan Al-Sirat tok tidak ada mustaqimnya tapi bahasa orang-orang Jawa dulu kalau mengatakan jembatan yang di neraka itu dari siratal mustaqim. Soalnya kulinane maca ihdinas siratal mustaqim. Akhirnya dibatutne siratal mustaqim. Lho padahal siratal mustaqim siratal sisi lho Bu nggih. Jembatan As-Sirat karo siratal mustaqim niku maknane beda. Ketika ada siratal kok ada tambahan mustaqim, ikut jalan mustaqimin kang jejeg, jalan sing jejeg, jalan sing lurus. Tapi kalau As-Sirat itu jembatan penyeberangan bainal mauqif wal jannah yang di antara mauqif dan jannah ada neraka. Sekali kita jatuh pasti kita akan tenggelam di api neraka. Ya tergantung amalnya masing-masing. Kalau orang nanti mau diangkat oleh Allah dari jembatan As-Sirat dari neraka orang yang paling terakhir, maka ada tandanya dalam kitab Fathul Ghas yang pernah saya kaji di Sa'adah, walaupun wong Sa'adah dhewe yo lali. Wis tau tak kaji namanya kitab Fathul Ghas niku. Ning gone keluarga Sa'adah itu. Niku dipun dawuhaken wong-wong sing besok ditangkat saka neraka paling keri dhewe. Kita akan tahu siapa gerangan, yaitu orang yang ketika meletakkan kakinya di jembatan As-Sirat, mulai meletakkan kaki, mulai terpeleset, jatuh ke neraka, itu alamat orang yang paling terakhir yang akan dientaskan Allah dari api neraka. Ada lagi nanti orang yang mau satu langkah sampai ke surga, ternyata tergelincir juga dari jembatan itu, dikatakan dalam kitab Fathul Ghas, itulah orang yang pertama kali diangkat oleh Allah dari api neraka, kurang sak jangkah teko swarga, ndelalah yo ceblok, delone methek. Ya Allah, kurang sak jangkah lho kok ceblok. Ya ngoten niku. Ndak kena saman setel wis. Nah, aman nih ya, ndak kerasa jangkah. Tunggu dulu, kelas kita apa? Kalau kelasnya kita mutiun, walaupun menempuh jarak yang lama, tapi tetap selamat sampai tujuan. Tapi lek pun ngasun, ya oleh rahmat apa ora jenengan pikantuk ridho Allah apa ora, lah
orang yang asun yadau aqdamahum, meletakkan kakinya ke jembatan as-sirat. Bukan hanya itu aja, wa auzaruhum ala zuhurihim, dosane dipun prangkul ning dhuwur gegere. Wis nyebrang jembatan dari lembute kaya sken rambut sitok disigar dadi 7 nggih to. Piye to mlakune iki mbuh apa sembayangne wong rambut sitok kok disigar dadi 7 jarene wong biyen. Tapi Qur'ane wonten kitab Qatul Luwes bukan itu. Bagaimana sih ciri-ciri asirat itu dipun dawuhaken? Asirat niku luweh lembut tinimbang rambut, luweh landhep tinimbang samurai. Jembatan asal luweh lembut katimbang rambut, luweh landhep tinimbang pirang. Nah, ini ada orang yang biasa maksiat, tapi wonge ya tahu salah, tak biasa. Kelasnya kaya kula ngene lho. Ya salah, tapi iso ngrasani koncone. Duka lek jamaah onar kok mboten ati rasan-rasan gitu nggih ketoke ayu-ayu ram ora rasan-rasan. Tapi aneh wong salat ya maca Quran ya poso tapi sik gelem gelakno koncone. Isih gelem ngrasani koncone. Apa nang ngrasani gurune pisan, nek sing dirasani rasane elek pisan. Sandak 14 pisan. Wis ngaji padahal isih gelem ngelek-ngelek gurune. Iya. Santri tak pokro tenan. Wis diumumkan bisa dirasane eleke. Bayangne aku ora bayang lahir batin. Buka rasane Kan lho, Pak. nggih jenenge wong akeh ora ro nggih. Karena enten ae to nggih. Lah iya nang ngundang dirasain. Ngaji ora penak ngono pira. Mesti dirasani kok wis diulang bar penak aja dirasani. Lah biasane ibu ngono kuwi. Lek ngundang ngajine kok ora penak. Lek ngrasane tak amek kurang golek. Sopo lho ngundang ngono ke mang. Liyane ora aneh. Kita Jadi ini ada orang yang lewat jembatan asirat mulai delamaane dipun delehaken ning jembatan asirat terus merangkul dosane dhewe. Semakin akeh dosane kula sampean ya semakin abot langkae. Ya lek sabot langkae ning endi neh lek keplese, Semakin kita banyak dosa, dipastikan semakin berat langkah kaki kita. Di peratusaken niki. Jadi golongan yang ketujuh ini yad'una aqdamahum ala sirati wa auzaruhum ala dzurihim. Fa ya'biruna mongko padha liwat sapa asun patak sudu mongko nejo apa liwat ya apa abarun niki patak sudu nejo apa naru jahannam neraka jahannam nejo ihraqahum ing ngobong asin. Kami Jogja Timur nggih. Kami Jogja Timur. Nggih. Ngapunten. Mboten nopya. Fatak suduna rujahan namih rokom padahal neraka wis duwe tujuan arep ngobong wong iki mang. Ayo nyabrang lewani nyabrang nduk titanono tak tampane sampean. Karepe ngono lho. Neraka wis nginten kula sampean. Fatak suduna rujahanam niki karepe neraka wis nginten kula sampean. Ayo nyabrang taruh rupamu nyabrang jembatan. Lah nyabrang antene tak tampani wae tak tampani cara wong muni ngono kuwi. Nerakane muni ngono. Ayo. Saiki lakumu kabeten dosa keser-keser tenan lakumu. Padahal umat Nabi Muhammad kapan istighfar dunyane dosane ilang kok ijek nggo dosa kebangetan to. Neraka lek ngancam yo tenan. Umat Nabi Muhammad iki lho penak-penake umat kapan istighfar dosa rontok kabeh kok. Kapan salat iku dosane bodho rontok kok. Dine apa kok sing nggo dosa iki lho. Nah, mlaku janjimu tak enteni kene tak tampani dari neraka. Siap aku ngobong sampean. Ternyata Bu, yes, muga-muga lah. Kula njenengan kados sing nomor iki wis luar biasa. Fataro mongko weruh apa jahanam. Ya setelah dia wis ngenteni mang, nyabrang tak tunggu di sini kamu.
Karena dia neraka sudah yakin kalau Anda sudah jalan di sebuah jembatan yang kecil kayak gini, masih dibebani beban yang begitu berat, gimana lagi kalau kamu tidak akan tergelincir? Melaku, tak tunggu dari neraka. Cara kene mono, patak sudu naru jahanam iki karepe ngono ki lho. Terus melaku, ayo. Melaku. Anteni, ayo melaku. Udah maju gue. Piye lho panggo apa iki nyebrang apa salah ora urusan pokok melaku. Ternyata ketika neraka mengancam, ayo melaku, tak tampani yu, tak bong ning kene golek nyatuwani melaku tetap. Ternyata fatara mongko weruh apa naru jahannam. Fatara mongko ningali apa naru jahannam dimangbu alah wong tuwa silang-ilange tulisane. Alah ya Allah. Satu lembaran sitoke gulir lembaran sitoke ketemu. Halaman nomor 4 halaman nomor 5. Dia wong sepuh iki sene. Fatara mongko ningali apa jahannam naru jahannam nurul imani ing cahaya keimanan fi qulubihim ing dalem atine ngasun. Ketoke tau salah derek, ketoke tau melok on air bucahe ngono ketara iki. Dadi neraka ki pirsa dulu. Iki lho wong sing mlaku kabutan dosa tibake ning atine kok menyinarkan keimanan. Sinar keimanan itu tampak betul di hati orang-orang yang maksiati. Kita tahu melok ngaji ali mujib kayak kita. Tahu melok on air kita wong. Fatakulu mongko nuli matur sapa narjas liwato sira ya mukminu he wong mukmin. Walaupun begitu neraka tetap menganggil kita orang mukmin. Kita ada kelas nomor 7. Alhamdulillah, Bu. Kira-kira jenengan dari 7 kelas niki nomor pira, Bu? Nomor piro kira-kira? Kelas jenengan nomor piro? Dari 7 kelompok mata filsafat di dalam melewati rame. Ya jelas asun iki. Yang ibadah tapi maksiat tenan lho ya. Dan sedanten, Bah. Saya bilang niki asun, tapi nek kono mergo tau on air lho, insyaallah ya mergo tau on air. Lah tak kon gandulan sarunge kiai niku kapan-kapan on air iki belum tenanan ngono ya insyaallah lah nggih. Awake niki ngaji ngene iki. Gandulan sarung ngono selamat Allah. Lah ternyata apa? Ketika dia melangkahkan kakinya, si neraka niku roh pemelerap atine rupa cahaya keimanan. Ada loh. Untungnya kita di sini menjadi Nabi Muhammad. Untungnya kita jadi Nabi Muhammad teng mriki niki. Ya Allah, kok eneng kemelorote iman ning gone ati sing dadekno neraka jahanam sing ngancam kawit wau-wau terus muni ngene jas liwato sira. Liwat monggo yo jenengan nang onar to. Nggih neraka. Apa nang liwat man lawan. Lho pripun mesti liwat lawan. Nerakane muni ngono. Kabeh tahu dari on air sampean. Ya teko cukup lah derek. Nggih, derek teko cukup sak-sake, Pak. Lek kata yo repot yo mboten. Wis ta ndak apa-apa wis mlebu. Silakan kamu letakkan kakimu, langkahkan kakimu, kadek dipanggil ya mukminu wong iman. Cuma ngene ku wau perjalanane yo tetep suwi, Bu. Tegakan dosa nggo abot tapi insyaallah selamat umat Muhammad niki. Raketang kabut tene sare-sare nggo dosa. Fa inna nuraka sak temene nur sira. Iku adfa'u bisa nyir apa nur lahbi ing mulat-mulat ingsun. Karena cahaya dalam hatimu rupa tau iman sepisan ngono ae. Iso mateni mulat-mulate geniku. Mulane tak templungne kene aku malah bar. Mesti kono terus saya 5 tahun terus. Malah kang ngoten lho, Bu. Akhirnya neraka dhewe wedi karo wong tukang maksiat sing tahu ibadah. Wedi pun saiki liwato. Fa inna ya mukminu fa inna nuraka atfa'ul lahbi karena nurmu itu bisa mematikan mulat-mulatnya aku karpe geni mulat-mulat neraka ku iso terbunuh, iso tersirepkan atas cahaya orang yang mukmin yang menyeberangi jembatan akhirat sekalipun tukang maksiat. Nah, maknane ngeten lho, Bu. Aja kok terus Allah gak masalah, maksiat iki ora apa-apa, awake ndak tau mlon air ae lho, aja ngono. Tak jelasno pisan.
niki wong-wong sing tahu maksiat kok sampai nggawa dosa nyebrang jembatan asirat kok kabeh dosa. Iki diantaranya ada orang yang bertobat dalam setiap melakukan kesalahan atau ada amalan soleh yang bisa dipertanggungjawabkan amalannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala sehingga amalan itu diperhitungkan oleh Allah sehingga menjadi tanda keimanan. Kaget. Jadi coba pukul rata wis to. Rasa kuatir ngawake jembatan asal nyebrang lah mbok mikul dosa kaboten kelar keser-keser to. Yang penting ada iman di hati, ada cahaya iman di hati, neraka ndak nerima kita kok. Memang itu betul. Jadi nerakane kelebon wong ahli swarga susah mboten karu-karuan. Aja nyemplung. Iki lek wong ahli swarga nyemplung neraka, panase neraka iso berkurang. Bahkan hilang panase neraka lek ditemplungi wong ahli swarga. Mulane nalika ana anak sing saleh, mboke bapake nyang neraka, kok nyuwun dilebokaken swarga mesti dilebokno. Soale apa lek ndek ora dilebokno mesti dhek melok nyemplung neraka. Lek ndek nyemplung neraka ne malih adem. Nah, mulane sering kulaturaken bahwa ketika ada bayi-bayi yang gugur dalam kelahirannya, ada bayi-bayi yang tidak dirawat oleh orang tuanya ketika dilahirkan dan wafat ketika lahir, ini dikatakan bayi tabung. Tabung piye to, Pak? Bayi yang akan menjadi tabungan orang tua sebagai juru selamat, sebagai penyelamat orang tua dari api neraka. Tandanya dalam kitab Ihya dipunaturaken nalika dina kiamat bayi-bayi sing mati nalika cilik niku lho padha untal-untul bainal surga wan nar. Terus Allah dan malaikat tah cilik-cilik iki lebono swarga dhisik kana lho. Bareng malaikat mara yo cah, swarga cah. Moh, Pak. Lah nyapa? Aku ngenteni mak mbokku sik, aku belum mlebu swarga karo mak mbokku. Nah, ini loh yang menjadi sebab dikatakan kapan ono bayi durung balik kok mati diarani bayi tabung cara galek nih. Diarani tabungan untuk penyelamat orang tua dari api neraka. Mesti ndek engko lek mlebu nerakane malah adem. Makanya akhirnya bapakmu jenenge sapa, mbokmu jenenge sapa dicari, Bu. Subhanallah. Tapi nggih sing ikhlas niku wau lho nggih nek ora ikhlas yo mbuh. Jadi biasane ana wong tuwa anake mati yang mboten ikhlas gitu. Mboten ikhlas, mboten lesu. Nah, mulane sabar, ikhlas sing ngoten niku sing arep dienteni karo anake iso teka swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar keterangan al-Fadha paeda ing masapa Muhammad Al-Hamdani. Faqauluna demongko dadara rupane wal qadaru. Lafat qadaru fathil dali wa haidal qadar. Wa qalu dadana deme tahsamu min babi taibayat abu ai tahjalu. Ai tahjalu tegese apa nggih isin. Ai tahjalu tegese isin. Wa tastahi tegese lan yo isin. Minal iftidahi indal urdi ego isin saka kawoleh-oleh nalikane dipun pentokaken dipun sodhoraken alal malik yang Allah kang ngratoni jagat raya al jabbar kang mesesa. Jadi napa besok ning dina kiamat niku wong-wong iki padha duwe isin karo Gusti Allah nalika dipentokne ning gone Allah disodorkan ke Allah bahwa ada manusia ini akan menceritakan amalan-amalan semasa hidupnya di hadapan orang banyak, maka bahasane iki ambune apa to mak iki tidak enak keweleh-weleh ngoten lho nggih terweleh-weleh nang besok ning dina kiamat mesti isin jenenge saiki lho awake ning on air ngeten iki diwelehne wong ning on air mesti isin karo wong sak on air kok. Nah besok nih gue dino kiamat kalau sampean akan isin karepe dhewe mergo amale dhewe-dhewe. Yo acane kawoleh-oleh di hadapan orang banyak. Ketika sudah setiap amal disodorkan kepada Allah, dilapor-laporno dhewe, lakon-lakone dhewe. Kula riyen nate pacaran lho Gusti, kalih bojone kae pamane. Kula riyen nate anu lho Gusti, lha dirungokno wong akeh sapa ra isin. Makanya ada namanya malu nanti di hari kiamat karena kawoleh-oleh nariko dipun sodoraken amal lho to Yarmino Mak mau ngomong
biarmu ngomong. Yang tadi cilik. Gitu, sahur dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alal bari al-jabbar wa manaqalu fi al-khalaiqu tahsyamu aikulu ahadin yastaghilu bihalihi fil mahsyar. Tegese lafaz nadam dari fihil khalaiqu tahsyamu tegese kullu ahadin yastaghilu bihalihi fil mahsyar. Setiap orang berarti besok akan sibuk dengan pribadinya sendiri di mahsyar. Wa yastabaku annasu kal jaradi al-muntasyiri. Besok ning gone mahsyar iki menungso tumpuk-tumpuk wa yastabaku lan tumpuk-tumpuk sapa anasu menungso kal jaradi kaya dene walang al-muntasyiri kang gumlal fil ardi ing dalem bumi. Entane butuh penadam telas nggih. Jadi ning mahsyar iku besok wong niku bodho sibuk karepe dhewe, gak sempat ngopeni wong liya karepe yastahilu bihalihi. Yastahilu bihali fil mahsyar ora neng wong sempat wong bodho anu iki mboten sempat to Bu. Astu mboten sempat kok. Kae kok ngono ora iso ngawake sibuk sendiri-sendiri. Mulane sok aneng wong udo barang ora sempat geger. Kok udo iki ora neng. Padahal ditangane kon teko kuburan bodho udo, padha kuncluk. Jadi ora sempat nyawang wong liya karena qulu ahadin yastaghilu bihali fil mahsyar. Setiap orang akan sibuk dengan dirinya sendiri ketika di mahsyar. Wa sabuka wa yastabakun nasu kal jaradi al muntasir padha tumpuk saking akeh wong kaya walang sing gumelar nalika ning bumi. Wa yubsiru al ahma, wa yubsiru lan bisa ningali sapa ahma opera sanak raket. Ningali ba'don setengah ahmak, ba'don setengah meneh. Dulurmu, iso roh dulur dhewe. Nah, ternyata teng mriki ngaten iki padahal enten keterangan lintus ora ali bapak, ora ali anak, ora peduli ki anak ibu, tapi ternyata teng mriki wa yubsiru al ahmak ba'don. Jadi iso ningali dulur-dulure ana guru iso ningali murite. Wa ta'arufuna padha kenal-kenalan sapa? Ahmak wala yatakallamulan tapi wala yatakallamulan ora guneman sapa ahmak roh lek dulurku ya Allah dulurku lho yo sampean muridku to yo sampean guruku lho Pak roh tapi ra iso omongan teng mriki wahum khuffatun wahum utawin nas khuffatun padha mlaku ngodhok nguratun tur muda musatun tur kang mlaku sikil mantan. Jadi ning gone mahsyar niku ya roh lho lah dulure. Sake padahal sekalipun dia sibuk dengan dirinya sendiri, tapi dia juga tahu akan saudaranya satu dengan saudara yang lain, tapi asiknya dia juga kenal saudara-saudara yang lain, tapi hebatnya dia tidak bisa berbicara antara satu dengan yang lain. Sehingga dia pun juga tahu wahum muraton, lho dulurku kok wudo khufatun lakune kok ngodok muratun kok wudo musatun laku sikil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubasu bakal den tangekake sapa anasu menungso khufatan halih mlaku ngodok muratan tur mudo ghurlan tur kuncluk. Apa semua itu maknanya? Kok eneng ning ngisor. Qad al-jama teman-teman ngendaleni Qad al-jama teman-teman ngendaleni hum engnas opal araku keringat arepe wong tenggelam dengan keringatnya sendiri-sendiri wa balaglan tumeka sapa nas suhumal azani al balalan tumeka apa arak keringete suhumal azani ing gedhoh loro kupinge gedhoh kuping loro ni fa makna khufatun dadi wonge masyaallah pikiran niku ada yang tenggelam dengan keringatnya sendiri-sendiri keringatnya dhewe niku sampai ngelelapno awake dhewe maka saya aturaken dadi nek ketok tekan mripat kok iki sambekan apa ora kula sampean bayangkan coba keringete ana wong lewat banyu nyabrang banyu ketok mripate tok kira-kira ndangak-ndangak ketok mripate tok
Gimana kita akan bisa mengurus orang lain sedangkan kita ngurus pribadi kita sendiri-sendiri saja, kita jelas kangelan. Walaupun kita tahu ibu anakku, kue anakku le, anak yang bapak, sama bapakku loh pak, nggih aku bapakmu nggih. Tapi ketika dewasa itu tidak ada yang bisa memberikan apa-apa, bicara dan tidak hanya hati, ya Allah kayak bapakku, saya bapak ya Allah kue anakku nduk, kue anakku le, hanya itu aja, tapi dia tidak bisa berbicara. Ini ketika orang dikirim dalam mahsyar itu. Sampai bodoh ngurrotun, khufatun, ghurlan. Ma maknal khufah. Makna khufatin mongko te maknane khufah ai ghairu labisin wa makna khufatun ai ghairu labisina ora padha ngau kabeh ani ala ing srandal cara kene mlakune nyeker. Saya ning gono kitab khufah ngodok niku lek cara kene nyeker. Orang gawe srandal babar pisan. Lah jangan mati digawane srandal lho, gawane ana basa srandale. Mulane wong ditangane karo kuburan khufatan halih mlaku ngodok, maknane ngodok niku ghairu labisina an-ni'ala, ora padha ngangge serandal. Wa makna ghurratun, adapun urratun, ana makna ora ai ghairu masturina, ora dipun tutupi kabeh, kebuka ngaurate kabeh. Dadi saiki dadi tutupi kelar rapete kaya mbuh roh wong liya isin, sok lek pun ditanyakno karo kubur bukaan kabeh. Aurat-aurat jenengan iki ketok kabeh, tapi yo nek wong sempat nyawah. Ketok bro lek udo ora enak sing ngono wae, ra sempat. Yastaghiluna bihalihi, semuanya sudah sibuk dengan kondisinya sendiri-sendiri. Sehingga ketika ada orang yang ngurratan, ada orang yang ngurratun, telanjang bulat, tidak sempat melihat. Saudara percaya, ana wong lara nemen ditekeli bidan ayu alah wis ora mikir ayune bidan. Ya Allah, kula niku lho, pas tangan kula kesiram banyu panas lho, arane awak ra umum. Tangan ditekeli bidan ayu ora milik blas. Panas dhewe. Dadi ngoten niku ora sempat. Karena manusia sedang sibuk dengan keadaan dirinya sendiri-sendiri. Sehingga tidak sempat melihat mboten do isin pambe ora eneng wong isin karo sapa. Wong eneng wong melolong tapi rapat nyawang walaupun kita ngurratun sedangkan kita tidak bertutup aurat sama sekali. Wa ghurlan, ma makna ghurlan? Wa makna ghurlan nang maknane kuncup ai ghairu mahtunin ora den sunat kabeh. Kosan, Pak? Ada yang konslet? Ai ghairu mahtunin tegese padha ora sunat kabeh. Padahal iki padha sunat to dhisik iki. Tapi bareng ning gone ditangane kok padha kunclup kabeh. Kunclup iki sik ana kae lho, Bu. Lek sampeyan duwe anak cilik ya nambah delok lah kae. Lanang jadi durung disore metu kunclupe lek cara Jawa Tengah lek ngarani ikut. Tapi kalau bahasa di kitab ngarani kunclup. Jadi wong sing urung disunat iku jenenge kunclup. Nah wong Taiwan iki kunclup kabeh. Jenengan nek wong Taiwan sing ora Islam iki kunclup. Nah, ai ghairu mahtunin tegese dereng dipun sunat kabeh. Jamaah yang dirahmati Allah. Ini hal-hal yang dalam cabangan-cabangan iman yang harus kula panjenengan imani dan percaya bahwa nanti di mahsyar itu ada kejadian seperti ini. Di hari kiamat nanti kita akan dihadapkan hal-hal yang seperti ini loh. Yang sehingga kita harus percaya dan bagaimana ketika kita iman dengan itu semua, kita akan berusaha maksimal di dalam apa? Bagaimana agar kita terselamatkan dari segala mara bahaya di hari kiamat. Semoga-moga kula jenengan tegolong wong-wong sing pikantuk liwa'in Nabi besok ada di gerombolan di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam kondisi yang nyaman, sedangkan orang lain berpoyang-payingan, tapi kita insya Allah bisa mendapatkan kenyamanan di yaumil mahsyar. Amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Ila hadratin Nabi sakit Bapak Suwito, Ibu Muslikah, Ibu Tuminen, Mas Bambang Handoko, Bapak Budianto yang kritis nggih. Ila hadrati
ruhi wa jasadi. Yang mau medical, ya. Yang mau medical, Ibu Wina, ya. Doanya mugi-mugi baik, ya. Yang dijaga di bidang kesehatan. Ibu Winanya mau medical. Ila hadrati Bapak Cito kalian Ibu Suparti yang daftar haji mugi tansah dipun kelancaran, ya. Ugi manahipun masih dipun paring legawa, amin. Ila hadrati ruhi wa jasadi. Anang Ma'ruf yang lagi mengurus sertifikat tanah, semoga diberi kelancaran. Ila hadrati ruhi wa ja'al Fahri Fajar Pratama yang kita kerja, semoga lulus diterima kerja, amin. Ibu Susilowati, semoga diberikan kelancaran dalam menyelesaikan semua urusannya dan semoga masalahnya cepat selesai, amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'arahat li qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah, ya Allah, wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qad hajadina wa hajadikum hajad dunya hadil akhirat barokah kajian kitab Tauhid lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Nggih, mekaten semanten nyuwun tabe pangestu mangke dalu perjalanan Gusti Agung. Mugi-mugi paring kesehatan, keselamatan ngantos dalem nggih. Ini mboten usah tanya jawab, nanti siang kita bertemu lagi setelah sholat berjumatan ya, sampai 1 Indonesia kita ngaji lagi di Bidang Kamariah ya. Ada hajatan terawih mekaten boten nonton tanya jawab kira langkung mekaten kira langkung pangapunten. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.